Mungkin untuk yang kesekian kali gitu, kalau mau Hikam nih, termasuk kitab tasawuf yang dipakai ulama seluruh dunia nih. Selain kitab Ihya, kitab ini kitab apa? Hikam. Kata yang ngarang Hikam ini begini. Jangan sampai nikmat Allah yang banyak itu kemudian sampean lupa mensyukuri. Jadi sampean jangan sampai grogi karena merasa banyak nikmat, kemudian merasa grogi tidak bisa melakukan apa? Syukur. Kalau sampean merasa grogi melakukan syukur karena kakean nikmat, itu termasuk mengurangi harkat derajat jenengan sebagai hamba yang mukmin. Ini kalau terangno, sing rumus-rumus kepekaan seorang ulama ini yang sensitif. Sekarang itu menurut penanggalan Masehi ini 2011. Kalau menurut penanggalan nopo Hijriah niku 1400 pinten? 32 nih. Jadi kalau terangno rumus-rumus ulama. Zaman Rasulullah tesih sugeng, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kathah beberapa hadis yang menjelaskan bahwa tiap satu kurun atau 100 tahun itu mesti ada mujaddid. Ada ulama yang memperbarui pola beragama atau cara beragama. Dimulai dari Khalifah Abu Bakar, kemudian khalifah-khalifah yang lain juga beberapa ulama. Termasuk akhirnya pernah diputuskan sistem bernegara. Ini rumah tenan, diputuskan sistem bernegara. Juga akhirnya diputuskan lagi sistem keulamaan yang kultural. Terus sekarang ngadepi era kula niku ulama sing ngadepi kemajmukan. Ini rungokno tenan gitu, sampean ngerti. Terus insya Allah sama nak ngerti rumus ulama niki selamat. Terus niki kula terang. Rasulullah niku sakok sekali lomo. Terus pokoke nak wonten tiyang njaluk dikai. Sampai istilahnya walau bi ihda tsaubihi, meskipun bajunya Rasulullah dua, nak diminta orang satu nggih napa? Dikasihkan. Dan begitu juga Nabi itu tidak sempat nyimpen dinar di rumah karena kalau ada orang minta itu dikasihkan. Bahkan suatu saat Nabi itu ndamel serban, nggih serban kados damel Jumatan kiai iki. Sampai wong Bedui ditarik, "Mat, kowe sing adil, dikek'i Pangeran wong kowe kekasih, kok aku ora kei." Jadi sudah dikasihkan sama. Sehingga lomane Nabi ini loma alami, lomo apa? Alami. Lah kelemahane alami niku nak sing mentolo jaluk ya entuk akeh. Sing mentolo jaluk napa? Entuk akeh. Sing wikir atau jaluk ya ora tau keduman. Akhirnya sing rai-rai gedhek niku entak entuk. Arabi mbek wong Islam-Islam kafir Mekah sing Islam anyaran entak entuk. Termasuk itu melahirkan tragedi. Ini perlu cerita tarikh. Ben sampean roh bahwa tidak semua sunnah Nabi itu harus persis karena kadang ya direvisi. Ini kok ketika Islam-Islam Mekah, Islam anyaran karena ngelihat Nabi itu kerabat, karena sama-sama suku Quraisy. Iku ketika Nabi sudah di Medina, sing notabene dulu di rumah sahabat Ansor. Niku wong kafir Mekah Islam lagi 2 dino, lagi sawulan pun jolak-jaluk Kanjeng Nabi, ono sing dikai 100 wedhus. Wah, Nabi ini riyen padahal sahabat Ansor. Mereka berdarah-darah demi Nabi, atau goni masih gak Nabi, Nabi di wedhus pirang-pirang. Niku sahabat Ansor sitok mun dikai. Tapi nak sanak-sanak ke Mekah jaluk dikai ono dikai 100, ono dikai mabainal jabalain. Iku pirang ewu. Mabainal apa? Jika sahabat-sahabat Ansor kadang ya ono sing berpikir Nabi yo menungso, tetap dhisikno keluarga. Dhisikno napa? Keluarga. Sehingga beberapa sahabat Ansor yang senior-senior merasa tidak enak karena Nabi dikomentari miring, dikomentari apa? Miring. Akhirnya niki cerita, ben sampean ngerti perubahan ijtihadnya ulama. Masuk akhirnya terakhir orang tinggal kulo niat ngawur amdan napa? Lan kula niku ndonga, muga wong sing seneng kula pas-pas. Sing gedeng maksimal lah, tapi tak pikir kualat mesti. Tapi niku lho tenan nih, sing seneng biasa mau. Sampeyan ora usah seneng kula terus kemenanan berlebihan mboten, wis pokoke seneng iman aku sebagai wong alim ngaji ya sudah gitu, pokoke nak mati sampean roh ya misalnya gak ngaji meneh ya berarti Gus Baha mati ngoten apa. Jadi pokoknya yang gampang-gampang. Termasuk wasiat kula mbek bojo kula ngoten, apa enak mati. Pokoknya ya pokoke mati wis penting, ora usah ngundang kiai-kiai gede, kiai cilik pokoke. Tak pikir ana wong apik wis mlebu swarga, ana wong elek dongakno mbek nangis-nangis ngomong yo bingung dhewe mbek awake. Misalnya Roke dongakno nganti nangis, awake dhewe terus ditangisi dek. Walhasil itu melahirkan komentar miring. Karena daripada salah paham, akhirnya saat Sa'ad bin Ubadah matur, "Ya Rasulullah, bahwa perilaku jenengan ini, orang-orang Mekah dikasih banyak, itu melahirkan sentimen karena orang-orang Ansor katanya begini-begini, mereka ikut perang susah-susah, tapi jenengan kasihkan sama sanak-sanak Arab yang tidak ikut perang. Padahal mereka tompo mateng." Dari Kanjeng Nabi, "فأين لك يا سعد?" Terus kowe dhewe pendapat piye? Ya kula niku tiyang Ansor nggih, kados umume tiyang Ansor. Kowe dhewe ya maksudnya malah komentar miring, tapi dene istilahnya ya kula pokoknya tiyang Ansor nggih ngoten niku lah, tiyang Ansor. Akhirnya Kanjeng Nabi ngambil kebijakan, ya sudah, orang Ansor panggil semua. Niku pas satu Mekah dipanggil di حظيرة, tempat tertutup. Dipanggil, Umar ikut. "Ya Umar, kamu jangan ikut karena kamu Muhajirin. Abu Bakar mau ikut juga tidak boleh. Ini khusus sahabat apa?" Itu hebatnya Rasulullah. Mulane sama nak anut sahabat Ansor swarga tenan. Nek ora anut, neraka. Ketika Nabi pertama pidato itu, "Hei Pak, hei orang-orang Ansor, kamu baru saja ngomong gitu itu tidak apa-apa. Lebih ekstrim daripada itu pun saya tidak apa-apa," kata Nabi. "Harusnya kamu nak ngudat-ngudat aku ora trimo saiki wis jaya eling sanak. Lali aku ora usah ngono. Berlebihan dari itu kamu ya فلا صدقتم. Andai kan kamu komentar lebih seru, lebih ekstrim, فلا صدقتم. Kamu pasti saya dibenarkan. Dan saya juga membenarkan. Misalnya kamu cerita, ini Nabi marahi carane ngudat-ngudat, malah sahabat Ansor diwarai carane ngudat-ngudat. Misalnya kamu bilang, 'Hei Muhammad, kowe dhisik kere diusir wong Mekah, terus tak rumat aku. Hei Muhammad, kowe dhisik melarat, terus tak sugihno aku. Hei sahabat Muhajirin, kowe dhisik ra bojo, tak kei bojoku.'" Mang dulu itu sahabat Ansor nak bojone papat, Muhajirin kere-kere kan gak duwe bojo. Kowe milih bojoku tipe senenge tak pegate pak kowe itu. Sangking. Lho, pancen ini kisah nyata. Jadi Kanjeng Nabi cerita, "Kowe iso wae ngundat-ngundat aku dhisik melarat mbok sugihno kowe. Aku dhisik diusir mbok tampung kowe. Justru dengan perilaku sosial kamu ini kamu orang-orang yang baik, kamu orang-orang hebat. Mergo ngrumat Nabi, ngrumat sahabat Muhajir. Lah hebatem terus no, iki hebat Kanjeng Nabi. Hebatem terus terus. Wong-wong Mekah iku wong-wong desa. Arabi wong desa bedul. Dadi sowan aku kepingin entuk wedhus, tak kei wedhus ya mulih. Yo unta tak kei unta ya mulih." Lalu terus Kanjeng Nabi ngendikan, "أما ترضون أن يرجع الناس بالشاة والبعير وترجعون أنتم برسول الله. Kowe ra yo seneng, misale wong-wong mulih nggawa wedhus, nggawa unta. Kowe bali nggawa aku. Aku ingin kok mulih bareng kowe. المحيا محياكم والممات مماتكم. Aku dhisik urip ya mbok rumat kowe. Aku bersumpah mati ya mbok rumat kowe." Terus sahabat Ansor, "Nggih pun, Kanjeng Nabi, kula ridho nggo mulih jenengan, ora usah nggo mulih wedhus." Lho niki hebat, paham ya? Kula nggo mulih jenengan, ora usah nggo mulih napa? Wedhus. Tenang. Akhirnya Kanjeng Nabi ketika Mekah sudah dikuasai pun tidak hidup di Mekah, tapi diboyong Kanjeng Nabi, diboyong tiang Ansor mulih malih teng Medina. Dan secara teori politik, andekan saat itu Nabi hidup di Mekah tidak masalah karena sudah dibuka Mekah, paham ya? Sudah apa? Dibuka, sudah milik Rasulullah. Betapa hebatnya Nabi. Nganggep wedhus itu sepele, unta sepele. Jika wong-wong sing imane pas-pasan. Ternyata Kanjeng Nabi berperilaku demikian yang melahirkan salah paham. Ternyata Nabi akan memberi hadiah yang lebih besar. Ini orang Ansor dikasih dirinya. Dikasih apa? Wes wong-wong desa njaluk wedhus unta tak kei ben mulih, kepingine wedhus entuk wedhus mulih. وترجعون أنتم برسول الله. Akhirnya wong Ansor mulih malih beto Rasulullah. Sebab itu tidak ada khilaf antara sahabat untuk memutuskan bahwa Nabi itu disarekno di Medina. Karena Nabi sempat ngendikan المحيا محياكم والممات مماتكم. Aku urip mbek kowe, mati ya bareng. Ya sudah, akhirnya Nabi hidup di Medina. Gila itu 6, 18 bulan dari Fathu Mekah. Ya pasnya itu kalau Fathu Mekah tahun 8 berarti sekitar ya hampir 2 tahun. Hampir 2 tahun dari Fathu Mekah itu Nabi terus pulang lagi ke Budi, teng Medina sampai wafat di Medina. Nah, ini yang harus jadi pelajaran. Sakhoknya Nabi yang demikian, model alami ngeten. Sebetulnya melahirkan satu kearifan. Iku wong sing isi imane bener. Iku ora usah dikei. Wis ben, nak sing biasa sedekah mbek kiai ora usah mbok wales, mari kulino lama wong latihan ikhlas malah mbok latih tomak, paham. Ben nak kalau ikhlas terus ya keben, nak ora ben salah dhewe. Kehilangan duit malah rada ganjaran, paham. Jadi Nabi ku pinter. Umpama sahabat Ansor pasiku kok dituruti terus Nabi sering ngasih sahabat Ansor. Iku malah batal ngamali sahabat Ansor. Mergo sangka dhisik ngamali Nabi ikhlas, suwe-suwe bareng diprovokasi wong Mekah malah dadi ora napa. Waktu gale cah dalem kiai, bu dino mau masak. Iwak pitik enak-enak disuguhno tamu, padahal tamune kadang gendo-gendo nih. Ngomong seneng kiai sing faktor materi. Dari santri-santri. Lah ya kene sing masak ra entuk kebagian, tamu-tamu ra jelas. Bagian puluhan tahun dekne mondok ora tau mangan iwak pitik. Tamu arang-arang mangan-mangan iwak. Niku nggih kathah cah dalem sing gremeng nggih kathah. Lha iku nak mbok turuti ya dadi ra ikhlas. Nak ra pokoke ya sakit. Mboten iki seni berkiai, seni napa? Berkiai sing ana sanate. Kula niku ngrasakno tenan. Dadi kiai iki repot. Nak ora bales sing ngekeki sawangane ora tau sosial. Bales orang latih napa ya? Lan kula nak damali wong ya seneng ya ora seneng. Ya senenge sama manusia dikek dhuwit ya seneng. Ora seneng iku dadak repot. Umpamane kula ora potongan seneng sugih dadi biasa mawon. Lha niku nyata. Ternyata perilaku Nabi yang demikian yang melahirkan isu miring tengene sahabat Ansor. Setelah dijelaskan dari sahabat Ansor, rodina ya Rasulullah rodina. Malah kula mboten ngarah napa unta keng jenengan, wedhus keng jenengan wis entuk napa. Ternyata betapa naifnya orang Ansor ketika memperbandingkan Nabi mbek wedhus. Wong Nabi dibandingno napa? Lah Nabi yo pinter carane memprovokasi. Wong-wong tak kei wedhus terus mulih, tak kei unta. Kowe mati urip mbek aku. Kowe milih endi mulih nggawa aku apa nggawa wedhus? Wah, sapa? Kowe milih nggawa jenengan ya Rasulullah. Paham? Akhirnya sudah. Tapi yang perlu dicatat, ini juga ijtihad nubuwah. Ijtihad napa? Nubuwah. Dan ini kelompok-kelompok yang sok niru sunnah Nabi biar belajar dari saya. Itu sok nubuwah itu juga kadang keliru. Kalau yang melakukan nubuwah itu pancen Nabi tenan, kalau kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu memang nggak ada masalah karena Nabi dengan kearifannya bisa menjelaskan dan diterima. Tapi ternyata Abu Bakar enggak. Abu Bakar ketika menggantikan Rasulullah itu mikir, nak lo mau model Nabi bar, Baitul Mal bar, angger sing rai gedhek entuk akeh. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar menginventarisir, kere-kere dicatat, di sing perlu untuk sumbangan itu dicatat, terus dikirimi ke Baitul Mal, jaluk atau ora jaluk dikirimi. Jadi Abu Bakar kamane pas jam ngantor, mbok kuwi ngemes ra dikeki, pokoke anggere sing gak tercatat ora dikeki. Nah intinya Abu Bakar tidak seperti Rasulullah. Beliau memanage negara dengan sistem Baitul Mal, pakai inventarisir. Soal Ruhin kere ring 1, Mustafa ring 2, misalnya. Paham ya? Madun setengah, itu harus catatan. Udah, itu disebut Diwanil Murtaziko. Buku catatan bagi rezeki. Nah, ini pakai disebut Diwanil Murtaziko. Ono catatane. Kere ring 1, ring 2, ring yo catati. Nah, ring 1 kirimane ora dhuwit, beras gandum mergo kelaparan, Pak. Yo detail aturane napa detail. Ya sudah begitu. Ketika ada orang yang tanya Abu Bakar, ya Abu Bakar, kenapa Anda tidak seperti Rasulullah? Iya, Kanjeng Nabi. Keliru wae ana hikmah, mesti diprotes wong wae dadi apik. Nek aku diprotes puput. Malah dari Abu Bakar, gua nabiyun, dia itu nabi dibimbing langit. Kalau saya tidak nabi, kudu dibimbing rasionalitas. Dan Abu Bakar, dia ini nabi dibimbing langit. Jadi gamane ora umum lah, ya jadi umum ae wong dia ini napa? Coba orang-orang Ansor tuh begitu susah payah membela Rasulullah, begitu berdarah-darah bela Rasulullah, tapi kacere ra dikei. Dan melahirkan sedikit salah paham, itu saja salah paham yang terkendali karena terus dikonfirmasi ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Setelah dikonfirmasi malah zadu mahabbatan di Rasulullah, malah tambah seneng Nabi. Mergo Nabi badhe awake mbek wedhus, Nabi yo pinter. Badhe awake mbek napa? Ngomong untuk wedhus mulai. Lagi entuk aku milih ndi? Wah, milih jenengan ya Rasulullah. Akhirnya malah sapa? Lah dari Abu Bakar. Aku tak keliru ngono, ora ngarah mbok konfirmasi, mbok bacok dari Abu Bakar. Lah iku cerita. Lane kaya kula ini wong alim. Nah saya naik wong di ruang husnudzon. Kowe ngalim pas-pasan, pisau you. Nah, kula mboten nate salat qobliyah Jumat, tenang mboten nate khutbah. Enak wong alim terkenal itu enak. Orang itu punya ruang husnudzon, punya ruang napa? Husnudzon. Kula sering lunga ora ketunan, tenang. Kowe kiai pas-pasan lunga ora ketunan Jumatan nggo guri bar napa? Kula Jumatan mbek cilik-cilik wong to husnudzon. Kowe nek kiai anyaran, ora itikaf kok ngarep Jumatan awal kukut tenan napa? Citra pas-pasan mawon. Sehingga Abu Bakar tidak seperti Rasulullah dengan alasan ya dia itu nabi, semuanya dibimbing oleh langit dan dijaga oleh langit. Kalau saya ndak, harus saya jaga dengan rasionalitas. Sehingga manajemen era Abu Bakar caranya sakok, caranya sedekah dimanage ala baitul mal. Dan tidak ada sahabat yang protes, ya sudah Abu Bakar sebaiknya gitu. Dan padahal dia saat itu beliau masih pakai gelar Khalifatu Rasulillah. Ya Khalifatu pengganti Rasulullah. Bon, era Umar di istiadat anyar. Khalifatul Rasulullah, pengganti sinten? Rasulullah. Umar mikir, pengganti Rasulullah kok keren, sawangane padha-padha nabi. Gantine nabi rak koyo nabi ya. Paham ya? Jadi Bakar Umar udah status melepok, tapi ya ora pati melepok, niat adab tapi tetap melepok. Jadi kok aku diundang Khalifatul Rasulullah, sawangane gentine nabi rak mirip nabi. Undang wae ya Amirul Mukminin. Jadi pertama gelar Amirul Mukminin era sinten? Sayyidina Umar. Nak gentine nabi kemuliaan, cukup diundang ketuane wong mukmin. Nah, dia tetap muni diundang ketua. Tapi itu lebih adab, lebih berperadaban. Mergo gandingannya Khalifatul Rasul. Jadi Abu Bakar ya sopan, tapi tetap ono mlete ini mergo gelare Khalifatul apa? Pengganti Rasulullah kan, artinya Khalifatul Rasulullah kan pengganti kan kemuliaan loh. Umar mikir, mantan preman kok Khalifatul apa? Rasulullah. Mantan Umar tahu preman tenan. Dia mau cukup diundang Amiril. Nah, ini cerita-cerita kenapa Abu Bakar milih demikian. Suatu saat ketika dia dibaiat jadi khalifah, dia pidato. "إني قد وليت," saya itu apal teksnya ya. "أيها الناس إني قد وليت. Hei manusia, saya sekarang diangkat jadi khalifah. ولست بخيركم, tapi bukan berarti saya yang terbaik. أطيعوني ما استطعت الله ورسوله. Kamu harus taat sama saya selagi saya masih pada ring, pada track Allah wa Rasulullah. Jika saya salah, maka ingatkan." Dasar wong Arab, sing guri langsung masuk. "Ya Abu Bakar, لألكمنك بالسيف. Kalau kamu melenceng, tak ingatkan dengan pedang." Jadi Abu Bakar trauma. Mergo pertama khutbah wis wong muni, "Ya Abu Bakar, kalau kamu melenceng, لألكمنك بالسيف. Tak luruskan pakai apa?" Jadi nenek mikir, wah, Nabi lah disalahpahami wong dik husnudzon jadi. Nah, aku ya dipet pedang, mikir dasar Arab pisan kan. Mana Abu Bakar? Aku sudah kok model alami, bar napa? Buatan sampean betapa Abu Bakar akhirnya memanage hukum sosial juga pakai ijtihad. Era Umar juga pakai ijtihad. Era Umar lebih modern. Karyawan-karyawan negara itu di PNS kan, jadi digaji negara. Abu Bakar boten. Digaji apa? Negara. Lu modern lagi Umar. Ya sudah deh. Nah, ketika Sayyidina Utsman, dia ngikuti kemodernannya Sayyidina Umar. Tapi Abu Bakar bin Umar dianggap tidak mewarisi sesuatu yang krusial, yang paling prinsip dalam kehidupan umat Islam. Ini sampai tak ceritani masalah ijtihad. Dan sampai nanti paham ngaji ini. Kenapa saya milih tema-tema ini? Itu sudah saya pikir, saya istikharoi karena saya ini ulama. Saya tentu konsultasinya sama Allah. Dan kalau tetap istikharah sholat hajat. Boten kula sak ngawur-ngawure kula iku roh Pangeran. Timbang khusuke sampean malah tak enake dhewe. Khusuk mau kepen bus warga, bayangane ngeloni bidadari gitu. Ya khusuk tapi mesum, paham nggih? Khusuk tapi nama mesum. Itu khusuk di sepuro Pangeran, pikiran bus warga. Bayangan untuk apa, Gen? Mesti ngeloni napa? Bidadari. Bidadari niku 10. Wah, semua orang 1000, paling ayu sing bojo ning donya. Dadi kritingnya terus dirubah. Dari sapa bojo ning donya paling elek, sing elek tetep napa eh? Terus sapa sampean sing elek dari dirubah dadi ayu mergo ning donya wis elek. Ya ora kata mlebu swarga, ora ora. Paham? Walhasil Sayyidina Umar ketika mimpin itu beliau ingin diberi gelar Amiril apa? Mukminin. Dan beliau melakukan ijtihad mem-PNS-kan pegawai-pegawai. Nah, era Utsman niku sing sampai kenapa ada istilah Mushaf Utsman. Abu Bakar Umar karena ngatur negara setelah ditinggal Rasulullah. Ya, ditinggal sinten? Rasulullah. Dan ini termasuk pakar-pakar Islam supaya tahu yang biasa mengkaji hukum Islam. Kenapa tahu-tahu ada istilah negara Islam? Kalau orang-orang kampus itu meyakini Nabi itu selain pemimpin juga presiden. Makanya banyak meyakini Nabi itu dianggap presiden juga. Sehingga Nabi dianggap pemimpin sebuah negara. Itu sebetulnya salah. Jadi yang memulai memanage secara negara itu era Abu Bakar. Karena Abu Bakar sadar kalau di manage secara nubuah dia itu tidak Nabi. Rawan diluruskan pakai pedang. Nah, Nabi yo orang mimpin negara ya alami ngoten wau. Ning dalan ketemu wong, "Ya Rasulullah, aku njuk serbanan dikai." Mbak ape salat kadang coba keluang cek. "Ya Rasul, aja salat sik, kula badhe konsultasi hukum." Ya konsultasi. Ngalami tenan. Baru konsultasi ini ora barbar. Sampai ngisak, wah, Sayyidina Umar ditutuki terus pentonge. Perkarane ora Nabi ra ngimam, Nabi ku alami. Napa? Alami. Soalnya Nabi lagi khusyuk untuk sholat khusyuk. Krungu cah cilik nangis gitu cepet. Ditakok, "Ya Rasulullah, wingi salate tenang-tenang mawon, saiki kok cepet." Mau pas sholat krungu cah bayi nangis, nak menawa mboke termasuk jamaah benang kesusu ngemiki anake. Jadi Nabi itu ya sudah begitu. Jadi standar sholatnya melanung eno sholatnya ra karu-karuan, kok Nabi sholatnya ngoten niku kadang. Padang, padang ana sejarah ya, padang. Padang mlebu khusus pepet. Padang boten, padang sedengan ya, memang ada standar umumnya memang tepat. Ya udah begitu. Harus bunyi salate suwi kok niki cepet. Aku krungu cah nangis, nak menawa ibuke melok napa? Jamaah. Mulane ketika Abu Dzar Al Ghifari itu sahabat yang khusyuk. Ana wong ndakok unta ning alas. Biasanya nak ape asar, ape maghrib dijupuk. Bareng makmum Abu Dzar salate asar bar masyhur. Bareng matur Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kula nu telat teko gara-gara Abu Dzar. Ngimami ngasar ora bar-bar. Padahal kula ape njupuk unta teng alas teng hutan." Engko Kanjeng Nabi ngamuk tenan, Abu Dzar diceluk. "Abu Dzar, kowe mimpin Islam ben wong seneng Islam apa ben gething salat?" Lah sepundi kok gething? Lah nek salat teng kesuwen nak wong do gething. Mulane Kiai NU terus salat cepet ku dalile hadis Abu Dzar. Lah tapi wong NU ku yo lucu, salate cepet tapi wiridane suwi. Lah iku yo aneh, nek wis nisan cepet ya cepet kabeh. Kena apa sebabe? Mergo nak salat iku kompensasine ra jelas, tapi nek wiridan suwi ndonga yo kadang urusan dhuwit penting. Mergo nak wiridan iku urusan kabul kajate lho. Iku suwi-suwi lah bet. Paham ya? Nak salat agak urusan kabul apa? Lalu kula termasuk ulama sing ora tau wiridan. Niku yo ana alasane. Tapi ora anut. Tapi santri kula alhamdulillah kula anggere bar salat salam tetep langsung wangsul, si santri kula tetep wiridan. Kula nggih kapan-kapan nggih wiridan. Tapi memang lucu, nek bisa cepet ya cepet loro-lorone. Ini mboten cepet separuh, paham ya? Mereka wiridan lebih meyakinkan itu tadi bisa astagfirullah, astagfirullah kan juk sepuro Pangeran. Nek di sepuro terus mlebu swarga. Terusane terus ngeloni napa? Paham dadi. Mun Abu Dzar, kowe iku tuh mungkin untuk yang kesekian kali kalau mau hikam ini, termasuk kitab tasawuf yang dipakai ulama seluruh dunia nih. Selain kitab Ihya, kitab ini kitab napa? Hikam. Kata yang ngarang hikam ini begini. Jangan sampai nikmat Allah yang banyak itu kemudian sampean lupa mensyukuri. Jadi sampean jangan sampai grogi karena merasa banyak nikmat, kemudian merasa grogi tidak bisa melakukan apa? Syukur. Kalau sampean merasa grogi melakukan syukur karena kakean nikmat, itu termasuk mengurangi harkat derajat jenengan sebagai hamba yang mukmin. Ini kalau terang no, sing rumus-rumus kepekaan seorang ulama ini yang sensitif. Sekarang itu menurut penanggalan Masehi ini 2011. Kalau menurut penanggalan nopo Hijriah niku 1432 nih. Ini kalau terang no, rumus-rumus ulama. Zaman Rasulullah tesih sugeng, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kathah beberapa hadis yang menjelaskan bahwa tiap satu kurun atau 100 tahun itu mesti ada mujaddid, ada ulama yang memperbarui pola beragama atau cara beragama. Dimulai dari Khalifah Abu Bakar, kemudian khalifah-khalifah yang lain juga beberapa ulama. Termasuk akhirnya pernah diputuskan sistem bernegara. Ini rumah tenan, diputuskan sistem bernegara. Juga akhirnya diputuskan lagi sistem keulamaan yang kultural. Terus sekarang ngadepi era kula niku ulama sing ngadepi kemajmukan. Ini rungokno tenan ya, sampean ngerti ya. Terus insyaallah sampean ngerti rumus ulama niki selamat. Terus niki kula terang. Rasulullah niku sakok sekali lomo. Wis pokoke nek wonten tiyang njaluk dikai. Sampai istilahnya walau bi ihda tsaubihi, meskipun bajunya Rasulullah dua, nak diminta orang satu nggih napa dikasihkan. Dan begitu juga Nabi itu tidak sempat nyimpen dinar di rumah karena kalau ada orang minta itu dikasihkan. Bahkan suatu saat Nabi itu ndamel serban, nggih serban kados ndamel Jumatan kiai iki. Sampai wong Bedui ditarik, "Mat, kowe sing adil, dikakei Pangeran wong kowe kekasih, kok aku ora kei." Ya, sudah dikasihkan sama. Sehingga lomane Nabi ini loma alami, lomo apa? Alami. Lah kelemahane alami niku nak sing mentolo jaluk ya entuk akeh. Sing mentolo jaluk napa? Entuk akeh. Sing wiki ra tau jaluk ya ra tau keduman. Akhirnya sing rai-rai gedhek niku entak entuk. Arabi mbek wong Islam-Islam kafir Mekah sing Islam anyaran tak entuk. Termasuk itu melahirkan tragedi. Ini kula cerita tarikh. Ben sampean roh. Bahwa tidak semua sunnah Nabi itu harus persis karena kadang ya direvisi. Ini kok ketika Islam Islam Mekah, Islam anyaran, karena ngelihat Nabi itu kerabat karena sama-sama suku Quraisy. Niku ketika Nabi sudah di Medina, sing notabene dulu di rumah sahabat Ansor. Niku wong kafir Mekah Islam lagi 2 dino, lagi sawulan pun jolak-jaluk Kanjeng Nabi, ono sing dikai 100 wedhus. Wah, Nabi ini riyen padahal sahabat Ansor. Mereka berdarah-darah demi Nabi, atau goni masih gak Nabi, Nabi ini wedhus pirang-pirang. Niku sahabat Ansor sitok mun dikai. Tapi nak sanak-sanake ke Mekah jaluk dikai, ono dikai 100, ono dikai ما بين الجبلين. Ini pirang ewu. ما بين apa? Jika sahabat-sahabat Ansor kadang ya ono sing berpikir Nabi yo menuso, tetap dhisikno keluarga. Dhisikno napa? Keluarga. Sehingga beberapa sahabat Ansor yang senior-senior merasa tidak enak karena Nabi dikomentari miring, dikomentari apa? Miring. Akhirnya niki cerita, ben sampean ngerti perubahan ijtihadnya ulama. Masuk akhirnya terakhir orang tinggal kulo niat ngawur amdan napa? Kan kulo niku ndonga, muga wong sing seneng kulo pas-pas. Sing gedeng maksimal lah, tapi tak pikir kualat mesti. Tapi niku lho tenan nih, sing seneng biasa mau. Sampeyan ora usah seneng kulo terus kemenanan berlebihan mboten, wis pokoke seneng iman Gus Baha wong alim ngaji ya sudah gitu, pokoke nak mati sampean roh ya misalnya gak ngaji meneh berarti Gus Baha mati ngoten apa. Jadi pokoke yang gampang-gampang. Termasuk wasiat kula mbek bojo kula ngoten, apa nak mati. Pokoke ya pokoke mati wis pentem, ora usah ngundang kiai-kiai gede, kiai cilik pokoke. Tak pikir ana wong apik wis mlebu swarga, ana wong elek dongakno mbek nangis-nangis ngomong yo bingung dhewe mbek awake. Misalnya Roke dongakno nganti nangis, awake dhewe terus ditangisi dek. Walhasil itu melahirkan komentar miring. Karena daripada salah paham, akhirnya saat Sa'd bin Ubadah matur, "Ya Rasulullah, bahwa perilaku jenengan ini, orang-orang Mekah dikasih banyak, itu melahirkan sentimen karena orang-orang Ansor katanya begini-begini, mereka ikut perang susah-susah, tapi jenengan kasihkan sama sanak-sanak Arab yang tidak ikut perang. Padahal mereka tompo mateng." Dari Kanjeng Nabi, "فأين لك يا سعد." Terus kowe dia pendapat piye? Ya kula niku tiyang Ansor nggih, kados umume tiyang Ansor. Kowe dhewe ya maksudnya malah komentar miring, tapi dene istilahnya ya kula pokoke tiyang Ansor nggih ngoten niku lah tiyang Ansor. Akhirnya Kanjeng Nabi ngambil kebijakan, ya sudah, orang Ansor panggil semua. Niku pas satu Mekah dipanggil في حظيرة, tempat tertutup. Dipanggil, Umar ikut. "Ya Umar, kamu jangan ikut karena kamu Muhajirin. Abu Bakar mau ikut juga tidak boleh. Ini khusus sahabat apa?" Itu hebatnya Rasulullah. Mulane sama anut sahabat Ansor swarga tenan. Ora anut neraka. Ketika Nabi pertama pidato itu, "Hei Pak, hei orang-orang Ansor, kamu baru saja ngomong gitu itu tidak apa-apa. Lebih ekstrim daripada itu pun saya tidak apa-apa," kata Nabi. "Harusnya kamu nak ngudat-ngudat aku ora trimo saiki wis jaya eling sanak. Lali aku ora usah ngono. Berlebihan dari itu kamu ya فلا صدقتم. Andai kan kamu komentar lebih seru, lebih ekstrim, فلا صدقتم. Kamu pasti saya dibenarkan. Dan saya juga membenarkan. Misalnya kamu cerita, ini Nabi marahi carane ngudat-ngudat, malah sahabat Ansor diwarai carane ngudat-ngudat. Misalnya kamu bilang, 'Hei Muhammad, kowe dhisik kere diusir wong Mekah, terus tak rumat aku. Hei Muhammad, kowe dhisik melarat, terus tak sugihno aku. Hei sahabat Muhajirin, kowe dhisik ra bojo, tak kei bojoku.'" Mang dulu itu sahabat Ansor nak bojone papat, Muhajirin kere-kere kan gak duwe bojo. Kowe milih bojoku tipe senenge tak pegate pak kowe itu. Sangking. Lho, pancen ini kisah nyata. Jadi Kanjeng Nabi cerita, kowe iso wae ngundat-ngundat aku dhisik melarat mbok sugihno kowe. Aku dhisik diusir mbok tampung kowe. Justru dengan perilaku sosial kamu ini kamu orang-orang yang baik, kamu orang-orang hebat. Mergo ngrumat Nabi, ngrumat sahabat Muhajir. Lah hebatem terus no, iki hebat Kanjeng Nabi. Hebatem terus terus. Wong-wong Mekah iku wong-wong desa. Arabi wong desa Bedui. Dadi sowan aku kepingin entuk wedhus, tak kei wedhus ya mulih. Njuk unta, tak kei unta ya mulih. Lalu terus Kanjeng Nabi ngendikan, "أما ترضون أن يرجع الناس بالشاة والبعير وترجعون أنتم برسول الله." Kowe ra yo seneng, misale wong-wong mulih nggawa wedhus, nggawa unta. Kowe bali nggawa aku. Aku ingin kok mulih bareng kowe. المحيا محياكم والممات مماتكم. Aku dhisik urip ya mbok rumat kowe. Aku bersumpah mati ya mbok rumat kowe. Terus sahabat Ansor, "Nggih pun, Kanjeng Nabi, kula ridho go mulih jenengan, ora usah go mulih wedhus." Lha niki hebat, paham ya? Kula nggo mulih jenengan, ora usah go mulih napa? Wedhus. Tenang. Akhirnya Kanjeng Nabi ketika Mekah sudah dikuasai pun tidak hidup di Mekah, tapi diboyong Kanjeng Nabi, diboyong tiyang Ansor mulai malih teng Medina. Padahal secara teori politik, andikan saat itu Nabi hidup di Mekah tidak masalah karena sudah dibuka Mekah, paham ya? Sudah apa? Dibuka, sudah milik Rasulullah. Betapa hebatnya Nabi. Nganggep wedhus itu sepele, unta sepele. Dikekno wong-wong sing imane pas-pasan. Ternyata Kanjeng Nabi berperilaku demikian yang melahirkan salah paham. Ternyata Nabi akan memberi hadiah yang lebih besar. Ini orang Ansor dikasih dirinya. Dikasih apa? Wes wong-wong desa njaluk wedhus unta tak kei ben mulang, kepingine wedhus entuk wedhus mulih. وترجعون أنتم برسول الله. Akhirnya wong Ansor mulai malih beto Rasulullah. Sebab itu tidak ada khilaf antara sahabat untuk memutuskan bahwa Nabi itu disarekno di Medina. Karena Nabi sempat ngendikan المحيا محياكم والممات مماتكم. Aku urip mbek kowe, mati ya bareng. Ya sudah, akhirnya Nabi hidup di Medina. Gila itu 6, 18 bulan dari Fathu Mekah. Ya, pasnya itu kalau Fathu Mekah tahun 8 berarti sekitar ya hampir 2 tahun. Hampir 2 tahun dari Fathu Mekah itu Nabi terus pulang lagi ke Budi, teng Medina sampai wafat di Medina. Nah, ini yang harus jadi pelajaran. Sakhoknya Nabi yang demikian, model alami ngeten. Sebetulnya melahirkan satu kearifan. Iku wong sing isi imane bener. Iku ora usah dikei. Ben nek sing biasa sedekah mbek kiai ora usah mbok wales, mari kulino lama wong latihan ikhlas malah mbok latih tomak, paham. Ben nek kelar ikhlas terus ya keben, nek ora ben salah dhewe. Kehilangan duit malah rada ganjaran, paham. Jadi Nabi ku pinter. Umpama sahabat Ansor pas iku kok dituruti terus Nabi sering ngasih sahabat Ansor. Iku malah batal ngamali sahabat Ansor. Mergo sangka dhisik ngamali Nabi ikhlas, suwe-suwe bareng diprovokasi wong Mekah malah dadi ora napa eh. Waktu gale cah dalem kiai, buwe dino masak. Iwak pitik enak-enak disuguhno tamu, padahal tamune kadang gendo-gendone. Ngomong seneng kiai sing faktor materi. Dari santri-santri. Lah ya kene sing masak ra tutup kebagian, tamu-tamu ra jelas. Bagian puluhan tahun dekne mondok ra tau mangan iwak pitik. Tamu arang-arang omongan mangan iwak. Niku nggih kathah cah dalem sing gremeng nggih kathah. Lha iku nak mbok turuti ya dadi ra ikhlas. Nak ra pokoke ya sakit. Mboten iki seni berkiai, seni napa? Berkiai sing ana sanate. Kula niku ngrasakno tenan. Jadi kiai nggih repot. Nak ora bales sing ngekeki sawangane ora tau sosial. Bales orang latih napa eh? Lan kula nak jamali wong ya seneng ya ora seneng. Ya senenge sama manusia, kayak dhuwit ya seneng. Ora seneng ya udah dadak repot. Umpamane kula ora potongan seneng sugih, dadi ya biasa mawon. Jadi itu nyata. Ternyata perilaku Nabi yang demikian yang melahirkan isu miring tengene sahabat Ansor. Setelah dijelaskan dari sahabat Ansor, رضينا يا رسول الله رضينا. Malah kula boten ngarah nampa unta king jenengan, wedhus king jenengan wis entuk napa? Ternyata betapa naifnya orang Ansor ketika memperbandingkan Nabi mbek wedhus. Wong Nabi dibandingno napa? Lah Nabi yo pinter carane memprovokasi. Wong-wong tak kei wedhus terus mulih, tak kei unta mulih. Kowe mati urip mbek aku. Kowe milih endi, mulih nggawa aku apa nggawa wedhus? Wah, sapa? Kowe milih nggawa jenengan ya Rasulullah. Paham? Akhirnya sudah. Tapi yang perlu dicatat, ini juga ijtihad nubuah. Ijtihad nopo? Nubuah. Dan ini kelompok-kelompok yang sok niru sunnah Nabi biar belajar dari saya. Itu sok nubuah itu juga kadang keliru. Kalau yang melakukan nubuah itu pancen Nabi tenan, kasus Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu mah nggak ada masalah karena Nabi dengan kearifannya bisa menjelaskan dan diterima. Tapi ternyata Abu Bakar enggak. Abu Bakar ketika menggantikan Rasulullah itu mikir, nak lo mau model Nabi bar, Baitul Mal bar, angger sing rai gedhek entuk akeh. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar menginventarisir, kere-kere dicatat, di sing perlu untuk sumbangan itu dicatat, terus dikirimi ke Baitul Mal, jaluk atau ora jaluk dikirimi. Jadi Abu Bakar kamane pas jam ngantor, mbok kuwi ngemes ora dikai, pokoke anggere sing gak tercatat ora dikai. Nah, intinya Abu Bakar tidak seperti Rasulullah. Beliau memanage negara dengan sistem Baitul Mal, pakai inventarisir. Soal Ruhin kere ring 1, Mustafa ring 2, misalnya. Paham ya? Madun setengah, itu harus catatan. Udah, itu disebut Diwanil Murtaziko. Buku catatan bagi rezeki. Nah, ini pakai disebut Diwanil Murtaziko. Ono catatane. Kere ring 1, ring 2, ring yo catati. Nah, ring 1 kirimane ora duwe beras gandum mergo kelaparan, Pak. Yo detail aturane napa detail. Ya sudah begitu. Ketika ada orang yang tanya Abu Bakar, ya Abu Bakar, kenapa Anda tidak seperti Rasulullah? Iya, Kanjeng Nabi, Nabi. Keliru wae ana hikmah, mesti diprotes wong wae dadi apik. Nek aku diprotes pukut. Malah dari Abu Bakar, "Gua nabiyun," dia itu nabi, dibimbing langit. Kalau saya tidak nabi, kudu dibimbing rasionalitas. Dan Abu Bakar, dia ini nabi, dibimbing langit. Jadi gampangane ora umum lah, ya jadi umum ae wong dia ini napa? Coba orang-orang Ansor tuh begitu susah payah membela Rasulullah, begitu berdarah-darah bela Rasulullah, tapi kacer ra dikai. Dan melahirkan sedikit salah paham itu saja, salah paham yang terkendali karena terus dikonfirmasi ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Setelah dikonfirmasi malah zadu mahabbatan di Rasulullah, malah tambah seneng Nabi. Mergo Nabi badhe awake mbek wedhus, Nabi ya pinter. Badhe awake mbek napa? Ngomong untuk wedhus mulai. Lagi entuk aku milih ndi? Wah, milih jenengan ya Rasulullah. Akhirnya malah sapa? Lah, jare Abu Bakar, aku tak keliru ngono, ora ngarah mbok konfirmasi, mbok bacok, jare Abu Bakar. Lah, iku cerita. Lane kayak kula ini wong alim. Nah, saya naik wong di ruang husnudzon. Kowe ngalim pas-pasan, pisau. Nah, kula mboten nate salat qobliyah Jumat, tenang mboten nate khutbah. Enak wong alim terkenal itu penak. Orang itu punya ruang husnudzon, punya ruang napa? Kula sering lunga ora ketunan, tenang. Kowe kiai pas-pasan lunga ora ketunan, Jumatan kok guri bar napa? Kula Jumatan mbek cilik-cilik wong teng husnudzon. Kowe nek kiai anyaran, ora itikaf kok ngarep. Jumatan awal kukut tenan napa? Citra pas-pasan mawon. Sehingga Abu Bakar tidak seperti Rasulullah dengan alasan ya dia itu nabi, semuanya dibimbing oleh langit dan dijaga oleh langit. Kalau saya ndak, harus saya jaga dengan rasionalitas. Sehingga manajemen era Abu Bakar caranya sakhok, caranya sedekah di manage ala baitil mal. Dan tidak ada sahabat yang protes, ya sudah, Abu Bakar sebaiknya gitu. Dan padahal dia saat itu beliau masih pakai gelar Khalifatu Rasulillah. Ya, Khalifatu pengganti Rasulullah. Bon, era Umar di istiadat anyar. Khalifatu Rasulullah, pengganti itu Rasulullah. Umar mikir, pengganti Rasulullah kok keren. Sawangane padha-padha nabi. Gantine nabi rak koyo nabi. Ya. Paham ya? Jadi Bakar Umar udah status melepok tapi ya ora pati melepok. Niat adab tapi tetap melepok. Jadi kok aku diundang Khalifatu Rasulillah. Sawangane gentine nabi rak mirip nabi. Undang wae ya Amirul Mukminin. Jadi pertama gelar Amirul Mukminin era sinten? Sayyidina Umar. Nak gentine nabi kemuliaan cukup diundang ketuane wong mukmin. Nah, dia tetap muni diundang ketua. Tapi itu lebih adab, lebih berperadaban. Mergo gandingannya Khalifatul Rasul. Jadi Abu Bakar ya sopan, tapi tetap ono mlete mergo gelare Khalifatul apa? Pengganti Rasulullah kan, artinya Khalifatul Rasulullah kan pengganti kan kemuliaan. Umar mikir, mantan preman kok Khalifatul apa? Rasulullah. Mantan Umar tau preman tenan. Dia ini mau cukup diundang Amiril. Nah, ini cerita-cerita kenapa Abu Bakar milih demikian. Suatu saat ketika dia dibaiat jadi khalifah, dia pidato. "Inni qad wulitu," saya itu apal teksnya ya. "Ayyuhannas inni qad wulitu. Hei manusia, saya sekarang diangkat jadi khalifah. Walastu bi khairikum," tapi bukan berarti saya yang terbaik. "Athi'uni mastata'tu wa rasulah." Kamu harus taat sama saya selagi saya masih pada ring, pada track Allah wa Rasulah. Jika saya salah, maka ingatkan. Dasar wong Arab, musuh guri langsung masuk. Ya Abu Bakrin, la'uqimannaka bissaif. Kalau kamu melenceng, tak ingatkan dengan pedang." Jadi Abu Bakar trauma. Mergo pertama khutbah wis wong muni, "Ya Abu Bakrin, kalau kamu melenceng, la'uqimannaka bissaif." Tak luruskan pakai apa? Jadi nenek mikir, wah, Nabi dah disalahpahami wong cek khusnudzon jadi. Nah, aku ya dipet pedang mikir, dasar Arab pisan kan. Mulane Abu Bakar, aku sudah kok model alami, bar napa? Mboten sampean betapa Abu Bakar akhirnya memanage hukum sosial juga pakai ijtihad. Era Umar juga pakai ijtihad. Era Umar lebih modern. Karyawan-karyawan negara itu di PNS kan, jadi digaji negara. Abu Bakar boten. Digaji apa? Negara. Lebih modern lagi Umar. Ya sudah deh. Nah, ketika Sayyidina Utsman, dia ngikuti kemodernannya Sayyidina Umar. Tapi Abu Bakar bin Umar dianggap tidak mewarisi sesuatu yang krusial, yang paling prinsip dalam kehidupan umat Islam. Ini sampai tak ceritani masalah ijtihad, ya. Dan sampai nanti paham ngaji ini. Kenapa saya milih tema-tema ini? Itu sudah saya pikir, saya istikharoi karena saya ini ulama. Saya tentu konsultasinya sama Allah. Dan kalau tetap istikharah sholat hajat. Mboten kula sak ngawur-ngawure kula iku jarah Pangeran. Timbang khusuke sampean malah tak enak dhewe. Khusuk mau kepen bus warga, bayangane ngeloni widadari gitu. Ya khusuk tapi mesum, paham ge? Khusuk tapi nama mesum. Itu khusuk di sepuro Pangeran pikiran bus warga. Bayangan untuk apa, Gen? Mesti ngeloni napa? Bidadari. Bidadari niku 10. Wah, ngono ngono. 1000 paling ayu sing bojo ning donya. Dadi kritinge terus dirubah. Dari sapa bojo ning donya paling elek? Sing elek tetep napa eh? Terus sapa sampean sing elek dari dirubah dadi ayu mergo ning donya wis elek. Ya ora katut mlebu swarga, ora ora. Paham ya? Walhasil Sayyidina Umar ketika mimpin itu beliau ingin diberi gelar Amiril apa? Mukminin. Dan beliau melakukan ijtihad mem-PNS-kan pegawai-pegawai. Nah, era Utsman niku sing sampai kenapa ada istilah Mushaf Utsmani. Abu Bakar, Umar karena ngatur negara setelah ditinggal Rasulullah. Nggih, ditinggal sinten? Rasulullah. Dan ini termasuk pakar-pakar Islam supaya tahu yang biasa mengkaji hukum Islam. Kenapa tahu-tahu ada istilah negara Islam? Kalau orang-orang kampus itu meyakini Nabi itu selain pemimpin juga presiden. Makanya banyak meyakini Nabi itu dianggap presiden juga. Sehingga Nabi dianggap pemimpin sebuah apa? Negara. Itu sebetulnya salah. Jadi yang memulai memanage secara negara itu era Abu Bakar. Karena Abu Bakar sadar kalau di manage secara nubuah dia itu tidak Nabi. Rawan diluruskan pakai pedang. Nah, Nabi yo orang mimpin negara ya alami ngoten wau. Ning dalan ketemu wong, "Ya Rasulullah, aku njuk serbanan," dikai. Enggak ape salat kadang coba keluang cek. "Ya Rasul, aja salat sik, kula badhe konsultasi hukum." Ya konsultasi. Ngalami tenan. Baru konsultasi ini ora barbar. Sampai ngisak wae Sayyidina Umar ditutuki terus pentonge. Perkara ora Nabi ra ngimam, Nabi ku alami. Napa? Alami. Misalnya Nabi lagi khusyuk untuk sholat khusyuk. Krungu cah cilik nangis gitu cepet. Ditakok, "Ya Rasulullah, wingi salate tenang-tenang mawon, saiki kok cepet." Mau pas sholat krungu cah bayi nangis, nak menawa mboke termasuk jamaah ben kesusu ngemiki anake. Jadi Nabi itu ya sudah begitu. Jadi standar sholatnya melanung eno sholatnya ra karu-karuan, nggo Nabi sholatnya ngoten niku kadang kadang pancen ana sejarah ya, pancen kadang Nabi khusus cepet, kadang boten, kadang sedengan ya, memang ada standar umumnya memang tepat. Ya sudah begitu. Harusnya bunyi sholatnya suwi kok niki cepet. Aku krungu cah nangis, nak menawa ibuke melok napa? Jamaah. Mulane ketika Abu Dzar Al Ghifari itu sahabat yang khusyuk. Ana wong ndakok unta ning alas. Biasanya nak ape asar, ape maghrib dijupuk. Bareng makmum Abu Dzar salat asar bar masyhur. Bareng matur Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kula nu telat teko gara-gara Abu Dzar ngimami ngasar ora bar-bar. Padahal kula ape njupuk unta teng alas teng hutan." Engko Kanjeng Nabi ngamuk tenan, Abu Dzar diceluk. "Abu Dzar, kowe mimpin Islam ben wong seneng Islam apa ben gething salat? Lah sepundi kok gething? Lah nek salat teng kesuwen nak wong do gething." Mulane Kiai NU terus salat cepet ku dalile hadis Abu Dzar. Lah tapi wong NU ku yo lucu, salate cepet tapi wiridane suwi. Lah iku yo aneh, nek wis nisan cepet ya cepet kabeh. Kene apa sebabe? Mergo nak salat iku kompensasine ra jelas, tapi nek wiridan suwi ndonga yo kadang urusan duit penting. Mergo nak wiridan iku urusan kabul kajate lho. Iku suwi-suwi lah bet. Paham ya? Nak salat agak urusan kabul apa? Kajat. Lalu kula termasuk ulama sing ora tau wiridan. Niku yo ana alasane. Tapi ora anut. Tapi santri kula alhamdulillah, kula anggere salat salam tetep langsung wangsul, di santri kula tetep wiridan. Kula nggih kapan-kapan nggih wiridan. Tapi memang lucu, nek bisa cepet ya cepet loro-lorone. Ini mboten cepet separuh, paham ya? Mergo wiridan lebih meyakinkan itu tadi bisa astagfirullah, astagfirullah kan njuk sepuro Pangeran. Nek di sepuro terus mlebu swarga. Terusane terus ngeloni napa? Paham dadi. Mun Abu Dzar, kowe iku tuh mungkin untuk yang kesekian kali gitu, kalau mau hikam ini, termasuk kitab tasawuf yang dipakai ulama seluruh dunia nih. Selain kitab Ihya, kitab ini kitab nopo hikam. Kata yang ngarang hikam ini begini, jangan sampai nikmat Allah yang banyak itu kemudian sampean lupa mensyukuri. Jadi sampean jangan sampai grogi karena merasa banyak nikmat, kemudian merasa grogi tidak bisa melakukan apa? Syukur. Kalau sampean merasa grogi melakukan syukur karena kakean nikmat, itu termasuk mengurangi harkat derajat jenengan sebagai hamba yang mukmin. Ini kalau terangno, guys, yang rumus-rumus kepekaan seorang ulama ini yang sensitif. Sekarang itu menurut penanggalan Masehi ini 2011. Kalau menurut penanggalan nopo Hijriah niku 1432 nih. Jadi kalau terangno rumus-rumus ulama. Zaman Rasulullah tesih sugeng, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu kathah beberapa hadis yang menjelaskan bahwa tiap satu kurun atau 100 tahun itu mesti ada mujaddid, ada ulama yang memperbarui pola beragama atau cara beragama. Dimulai dari Khalifah Abu Bakar, kemudian khalifah-khalifah yang lain juga beberapa ulama. Termasuk akhirnya pernah diputuskan sistem bernegara. Ini rumah tenan, diputuskan sistem bernegara. Juga akhirnya diputuskan lagi sistem keulamaan yang kultural. Terus sekarang